Ini gua lah. Udah karo ya aku ya. Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo. Kak. Masih kok. Itu numpak apa ini, Bang? Numpak truk apa numpak apa ini? Ini. Nah, ini loh. Ngeri bosku. Kok grupane ijo lae 5 sedeng ijo. Oh, cilik-cilik. Oh, cilik-cilik segede sapa mung anu tok. Ora apa sing gede lho iki. Iki keponcine kok. Lah cilik kabeh. Oh, iso iki. Sing gede permadi tok malah ono. Piye iki? Sing gede nyopir. Sing cilik sing nyopir malah. Kowe sak nyopir sak. Yo ora ketok. Ngeri bosku. Banget bosku. Iso suwi jokmu ilang ana bos. Ora joget jelas jenenge oke. Sing mburi ngono. Ya. Iki nek ro polisi lho. Udan lho, Pak. Udan, Pak. Pak, ora kesak ya. Ora kesak nek udan lho. Saiki kula terang ya, Pak. Tenang kok, Mbak. Masuk. Ulat. Info ulat berjamaah. Iki ditelok wong nek ngomong. Iki bocah nyapo. Iya, terus kebit. Kayak apa ngecam dhewe. Tapi longgar pickup lho aku ya. Iya. Info. Adine nang ngarep ndak? Info. Iki mau 5 sing iso ngatasi lho. Bisa kan. Kene kan ngarepe ki longgar, ngarep sok kuwi. Berarti kan anu bos. Mburi dhewe uculane bos. Lucunya ya ora oke jadi gak cek. Yo kan teman. Bisa. Kabine dashboard itu. Dashboard diilangi. Iki nek kursi mburi iki dicepot ada longgarne. Iya. Endenane nah. Iya. Iki kudu resi karo mburi. Sopo enderi belu-belu. Overload. Kok nanti kayak judulnya overload ning kan ya. Hah? Judulnya overload. Overload pakai. Kilo overload. Snap. Hah? Ndara ngadep karepsan ya, Dan? Iya. Nah, sing kita anu malah ewo, Dan. Sek malah. Tapi anget wong malian yo. Yo, kaya gini kok ora ada film-film. Untung nek kate kelecit tuh mending ya. Wah, Ini bar bongkar kayak kiriman. Mending. Wah. Yo. Terus ngentut ya, Sen? Iya, apa iki? Tutup. Mending ya. Wah, tolak kok ini. Terang kok ini. Oh, seneng orang dia berketep ini ya, Bang. Iya. Baik benangan dari. Jadi kenapa tumpang ke boyo? Layak apa tuh? Ini malah sesek. Ayo. Ini jasbane ditekone-kono ra iso ta, Bang. Kok oke menono malah. Iya malah. Engko teko kono terpale jabar sih. Aju ki nang omah kok. Ora saju kan Ya lanjut banyak lah. telung lho. Ah, diulang. Ya wong ini.
bulan duit. Oh, Baik nah. desane terang ke pindahin buri ke mending. Ya, Baik mending. ora keblok. Matem wes. Lagi menyambut lah. Ora iso. Ah, ya. Koyokku iso dengkek nek. Yo, kowak kau. Sebelah aneh. Aku dorong anu ki apa? Iki kena jatuh cutake ketahuan iki. Gajah. Tapi main awak Indra tetep ngene. Kayak piye? Indra main apa piye? Mau tuh, loh, mereka saat truk kok sampe biarin. Enggak sak truk lah ya bener piye ngono. Udan lho Jan. Ijek lah. Gremes. Padang deres kula. Berane suarane. Letak. Nek numpak pick-up ijek nang jeduk. Yo enteng iki. Gas lem. Apa? Jas. Omah mbah yo. Udan tuh. Lah kok ana panas kok. Panas apa to? Kae. Sing terang gone anu tok. Tanggapan tok. Ijek tak. Sak lokasi tok, Ses. Otak ngono ya. Heeh. Dari kalau cocok lah mendungi penting. Lah iya sing terang kono tok. Liyane udan kabeh. Bagong ya. Bagong slap lah. Saya nyelep bagong kok. Lakone seleb. Ya, nek wandi ning ben pitik. Oh, panel. Los. Iya. Info. Info dorong bareng masing. Loh. Iso. Yayan. Wah, iso. Iki teko Solo no geringan dari. Wah, ya metunya. Jadong kita is geringan itu. Lah dhisik yang Solo no, Ses? Ayo, Praja Longgar. Dashboard itu lho. Dashboard cilik nih kepala. Kayak peda motor nyemplungnya tak grup-grup kene iki lho. Mana uju kok? Lah ndi? Gedek lho. Sos. Lho panas ya? Oh, kelakuannya rambutnya. Hutan gila. Kene rawat tidur kita ya. Terus sih. Nah, iya tak kok. Terus bayar. Panas. Anjir sore. Oh, Maisari lewatin ndi yo? Nek ijo yang meklek lho itu. Meklek ora kayak. Ora pakai saiki kan di jembare. Oh, di abane ya. Oh, panas sih. Panas. Panas Mas. Panas kok Mas, timbang gua Mas. Iya, apa Mas kan? Anu ya. CCT anu ya, buri kantolan. Ora, wong iso munggah. Urung lah, urung. Wis datar jajate. Kantolan yang pickup dari gantung bane buri. Ora gelem ngene lho. Ora gelem munggah. Bisa pola ya. Nek Iso. iso.
Besok ini kegeri soal. Kayak nandur kulir. Jahe kayak gini, jahe lagi. Iya. Panas mana gini? Lah iya. Oh, iki apa iki? Dhuwur gini. Ora kik ngono. Anu ijek mulus Gunane kok apa nih, Pak? karete miring suwe tak gale tak tang ae. Ora kerotok. Kaya tanggapan yang ngono lho, Apa kendra? Tidak tahu ngane. Ses. Kaya apa iki dalan iki? Tapi jajak iki ta ya. Setan iki daur. Kae apa terope? Kae. Kok wetane nggonku tanggapan kae iki? Tuh. Celebri kata. Itu kan deket mesinnya. Kisir gitu lagi. Iya. Enggak ingat sekolah dulu aja. Kayak kok pengitan ngono aja ta. Kae sone madhep rono. Iki iso ora? Nyemplung terop. Waktu nyemplung terop seneng kucing kok. Seneng ngarep ya. Wah, gue pikir pakai disuruh ngedon. Weh, bablas. Ya, itu apa? Lihat. Ora kok. Iso. Beyok Numplak. Yo. Gawe piye wong? malah keren deken. Bedure wong Gawe piye iku? Ses. Sek. Yo. Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo.